Salajengipun wakana Ibnu Umar radhiyallahu anhu yakul ida amsayta fala tanzil masa wa ida asbahta fala tanzil masa wa khud min sihhatika limaradik wa min hayatika limautik. Kanjeng Nabi Muhammad wa'umpun jelas anggenipun matur bilih awake dhewe ning donya roh sukma ning donya ki ibarate merantau utawa boro. Semantun ugi sahabat Ibnu Umar radhiyallahu an dawuh, hei jika engkau di waktu sore maka janganlah engkau menunggu waktu pagi, dan jika engkau di waktu pagi maka janganlah menunggu waktu sore, dan pergunakanlah sehatmu sebelum kamu sakit, dan pergunakanlah waktu hidupmu sebelum kamu mati. Ini pesannya Ibnu Umar. Hai manungsa, nak awakmu iku mau kok urip ning waktu esok, awakmu aja nunggu waktu sore. Nak sore aja waktu esok. Atau kesepripun awake dhewe niki mboten kenging ngendi-ngendi amal baik. Misalnya kula jenengan pengin amal, ya amal, pengin salat, ayo ndang salat. Pengin sedekah, ayo ndang sedekah. Nah niki maksude ngono. Aja sampe kula jenengan ngendi-ngendi. Ngendi-ngendi kepengin berbuat baik, kepengin amal soleh. Timut-timut lho, Mbah. Nak jenengan mau ileng, Mbah, ya. Dolar digawane Indonesia ora payu. Berarti nak duit donya wae kok ora payu. Indonesia digawane Arab Saudi ya ora payu. Wong donya mbek donya wae ora payu. Apa meneh donya karo akhirat? Lah mulo Mbah niki ayo do amal soleh. Maksudte ayo awake dhewe kudu ngijolake amal dunia dijolake karo amal akhirat. Awake dhewe nak ndek duit, ayo supaya ne duit iku mau iso dadi amal akhirat iku piye? Kudu ditasarupake. Tak gaweni blonjo ah dengan niat ngingoni anak bojo. Ha niki namine amal akhirat. Aku sebagai wong wedok tugasku ngurmat anak, yo ngupeni bojo, yo nata omah. Niki mau jenengan niati kanthi sae. Niki mangke insyaallah dadi amal akhirat. Paham ta nggih? Tapi nek jenengan anggenipun masa umbah-umbah, nesu muring-muring, niki dano sing dadi amal akhirat, Mbah. Niki dadi amal dunia kabeh, mubadir dadine. Lah pramila Mbah niki, ayo awake dhewe kudu berlomba-lomba, aja sampe nganti kok sore. Nek awake dhewe bengi iki kepengin amal baik, ayo yang ditandangi aja engko nunggu engko nak awan. Semantun ugi hadisipun ingkang dipun dawuhaken dening Ibnu Umar, gunakanlah waktu sehatmu sebelum kamu sakit, gunakanlah waktu hidupmu sebelum kamu mati. Awake dhewe iki urip napa mati, Mbah? Urip nggih. Mula ayo Mbah awake dhewe golek sangu. Golek sangu kanggo urip ning alam akhirat. Awake dhewe ayo urip ning alam donya, sukma jiwa kula jeneng ketika masih kumpul dengan raga, ayo digawe amal soleh. Digawe amal soleh nggih, digawe amal soleh. Aja sampe kula jenengan niki mangke ketekanan pati. Artinya napa? Roh niki pecat saka raga. Nak roh pecat saka raga berarti wis ora iso apa-apa. Akhire kula jenengan wis mandek cara amal kebaikan. Lah mulo Mbah pindah malih, ayo gunakanlah waktu sehatmu sebelum kedatangan sakitmu. Ayo mumpung kula jenengan tasih waras, sih kiat nyambut damel, sih kiat ngamal ibadah. Ayo kabeh aktivitas kula jenengan. Nggih saya Mbah nggih jenengan ten sabin, ayo diniati ibadah. Contohnya bagi jenengan tersabin, ya Allah niat ingsun anut perintah panjenengan yo iku ngrumat sawah. Diniati ngoten Mbah. Niki mangke napa secara otomatis ibarat jenengan iku ngijolke duit dunia diijolake karo duit akhirat. Nak jenengan ning sawah butuhe ning sawah, berarti cara ibarat jenengan iso nak ning akhirat yo dak entuk apa-apa.
Contohnya malih jenengan umbah-umbah, ya Allah Gusti niat ingsun ngelakoni perintah panjenengan, yuk iku perintah kon nyucikake pakaian kersane pakaian iki kenging damel sholat. Jenengan masak, niat ingsun masak anut perintah Gusti Allah, anut perintah panjenengan Gusti, kersane sego niki mangke saged dipadang anak-anak, kersane anak-anak niki mangke saged sholat ibadah datang panjenengan. Dadi niki berarti meskipun coro rogo jenengan, coro sukmo jiwa jenengan, niki wambut gawe secara dunia. Masak umbah-umbah neng sawah niku rak rupo perbuatan dunia mbah. Tapi nak diniati kanti sae niku mboten dunia, namine akhirat. Mbah nggih. Kula iso niku lon jenengan niku mau to mbah, iso nggawa bekal dunia neng akhirat iku yen pancen diniati kaya ngoten niku wae. Misalnya jenengan mbah apik ngei tanah omah karo anak diniati ya wani alison ngelakoni perintah panjenengan ya iku gawi ngekei sedekah karo anak mergo anakku iki ora duwe apa-apa, anakku ibaraté wong ora duwe, wong fakir, wong miskin, tak kei tanah, tak kei omah. Lah niki mangke mbah pemberiane jenengan kali anak-anak diniati kaya ngoten niku wau dadi amal akhirat. Lah nek jenengan niate aku minangka wong tua wajib ngeki anak ya wis mbah ngempro. Intine mangke nek jenengan mati mboten bakal beto napa-napa. Nek jenengan niku to mbah ning ati niki wau kok rupa amal donya. Nek jenengan mati niku ngempro. Ibarate jenengan niku mbah nggih. Jenengan kerja ning luar negeri, digaji nggawa duit luar negeri, mbah dolar, mbah rupiah, mbah real, mbah ringgit. Niku nek digawa ning Indonesia dak payu, mulo ayo dijengke. Semanten ugi kula jenengan niku wau merantau ning donya, ayo gaji ning donya iku mau ndang diijolake karo gaji ning akhirat yang berupa niat baik disertai dengan amal yang baik pula. Dan ini bahasa yang paling penting kangge kula lan panjenengan urip ning alam dunia. Sangu bekal kula jenengan kangge ngadep wonten ing ngarsanipun Gusti Allah. Niki nggih amal soleh niki. Sing diarani amal soleh niku niat baik disertai dengan perilaku yang baik. Dan ini bahasa yang paling penting kangge kula jenengan urip ning alam dunyo. Jadi sepindah malih ayo mbah mumpung awak dhewe tasih gesang monggo kita sareng-sareng ndandani awakipun piyambak-piyambak, monggo putra wayahipun dipun didik kanthi sae mbah nggih. Kasanipun putra wayah kula lan panjenengan dadi putra wayah ingkang sae, sehingga putra wayah kula jenengan mangke saged ndongaaken dhateng kula lan panjenengan mangke kula panjenengan nak pun sedo ninggalake dunia menikah.